Aku ukur 80.000. Tahun baru arep pantai mah. Di ngomah lah. Ngene ora ya. Tapi wedhus sing brengok ngene iki, urung ngarit, urung nyapo-nyapo. Garangane ning omah aku ra iso pantai, ya aku jelas di oleh luwih neh. Wae Lho, Mbak Tun kaya balik. wae wong ora enak iki ning ngarep. Ora yo. Ini aman koyo ini. Nanti yang dari duit ngaku biasanya ora yo. Wong koyo ini ora enak iki. Jan cocok iki. Duit kok kabeh duite. Kita pantai seneng-seneng karo besti kok. Sampai ora. Iki biasanya nih. Jalan yang lemari nah. Iki masuk. Nyepak arat pilih. Jadi ora yo iki. Aku ukur 80.000. KTP-nya gawe lah. Kok tigo utang rentenir. Tambah-tambah. Ben wonge wae sing dianu. Ini kan dijaminan toh. Lumayan. Wis, makat iki. Pasti jelas seminggu iki.